masalah tubuh era apa-apa. Terus iki lho impron iman yakin kuat. Heeh, terus improne iso. Kamu kok ngembari dalangi namanya impron? Hah? Dalang kok impron ya, Bar. Impron. Lama sabar tau ngomong. Iman ini lo kuat tapi impron sih gak kuat. Senenge kok akeh men impron. Kamu jangan namanya jangan impron. Apa? Dargombes. Utun. Lah ya jenengku kabeh. Ya jenenge Akbar kabeh. Guru ne. Gumantung keadaan kan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ini kan cepet dok. Ini mau ucapkan salam dulu. Lah. Assalamualaikum. Ya toh. Mas, pulangan ini pulangan. Rumah sakit kuping boten nggih. Adoh. Wis. Mbak Eka Mbak Dini, saya akan cerita anaknya. Kayak patung sapi, saya ngapain. Saya ucapkan selamat. Di sampung tuh dia potongnya. Lah, mata lu gini. Hei, aku di mata nol, aku gantengnya kau yang ini. Oh, jenangnya sari mungkin aja. Oh iya. Di kero gitu. Oke, barengi kero. Barengi kero. Datang aku kau itu. Si dia ayu ragu bisa. Oke, minal aizin wal faizin, luputmu yode, mas kurami. Kualek kamu. Luputku dia sepura-pura, aku jalur sepura makan. Kita kamu dulu, luputmu deh, sepira-pira luputmu, tak sepurani. Bener nih. Sing tue ake salahnya, sing nom jaluk sanune. Enggak udah terang. Mas, jarwe lah, bisa palak weh. Sekenah. Orang tua itu sebagai senior apalagi sama diri gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis main bola balik ketemu enek teng limo ya toh setahun pisan aku rong tau lho dise jenenge mbok sangoni pisan nek kamu kok mau bernyangoni aku rezekine mesti akeh syukur kowe namane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Laki apa itu kayak gitu enggak boleh. Seneni, Dok. Ngono ya ora oleh. Ngono Mas. Ya. Ayo aku. Yang dinamakan laki itu apa laki wis bebojoan wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bro ning gone wong wedok bah kowe ditane. Ah, nah ayo tuh rezeki tuh lagi. Ya, ya nduk. Mana kok pengen ngomong sini? Raimu. Lek sampean ngono wis wis omah-omah lan sabar urung. Nah, ini harus diberi contoh, Pak Dik. Contoh nak aku ki. Lah, kok tau kok yo mbok blur ning wong wedok. Eh? Kok kok yo mbok blur ning wong wedok. Alah, bayarane wong wong. Ngomong bayarane ora ndak ngomong-ngomong. Ora bayaran. Kakak kek jelempit nih duit dana kenakalan nih lho nih kek nah ini minal edu lho pak edu cek bener iki supaya becek iya tau supaya becek iki yo kudu enek tokoe bapak ibu anak kuwi lagi pak bapak ibu bapak ibu anak bapak ibu anak maksudnya ini anu no simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaum muda semuanya. Suasananya masih di alau dihalal. Oh, ngene ya, wis. Kan iki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Apa yang tua? Wong tuwa kok. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku ganti bapak sih. Bapak. Heeh. Aku ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti karena ada bapak sama ibu. Nanti dijel-jel. Nanti dijel-jel. Karena aku nanti di bapaknya juga. Iya. Itu aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gerek, ibu. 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 Ah, aku utuh. Aku pakai jilibang. Jilibang. Iya, iya. Sering-sering. Datang sih. Ditopang, ditopok. Nah, alah. Ini shimmer-shimmer loh. Nah, shimmer-shimmer. Tahun 2024 shimmer-shimmer. Shimmer. Aku dari... Rambutnya gore orang ini. Gore. Iya. Iya,
rambutnya yang dipakai. Rambut sih kayak kalau cuma dua kayak. Baunya badak tuh rambutnya. Eh, kamu itu kalau ngomong itu yang cakepnya itu yang jangan gitu dong. Ambret. Dalam dijeli tangannya loh. Gila kayak ini, gila kayak dalam orang kacen kayak ini. Biasanya kalau dijeli ya, anu nih. Itu maksudnya. Ayo, ayo, itu ah, itu ya. Anjingnya dikasih udang. Aku ini yang dasarnya. Duduk sini. Kamu jadi ibu belum ibu. Jadi bapak. Mas Abar ngomong ngono ya. Apa? Dene kan ya. Mas Abar saiki selerane malek. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem njajal to sebulan lek dipateni Abar. Ora dipateni sekarno Gunung Kawi ku. Mangsaku, ayo anu wae, ketok ra tipis-tipis. Truk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan ini ketok ra. Ramadan Jawa iki. Heeh. Pakne, apa gune iki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karo rata-rata pakne. Dhe anak wedok siji. Kok yo ati sakmene kok urung sungkem karo awak sak lorong. Lambe godir. Ayo, nek lho anake dhewe. Lho, ora kae. Ora kae anake dhewe sing teko. Sungkem bapake dhisik, Nduk, sungkem bapak. Iki pomane anake bar dolan terus mari ngono, apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomane anake aku dolan sik, Mas. Iya. Terus mari ngono mara ndek omah ki omae. Iya. Tak dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik, gacok wong iku. Assalamualaikum, Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minalaizin bapak ini mohon maaf lahir dan batin. Ali bapak sing bapak sik ning bapak sik ning bapak sik. Aduh. Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Karena iya. Aku udah punya sama. Iya. Cuk. Sini. Sini. Hey. Bapak Jan. Iya, bapak. Wes. Salim bapak. Wes. Sungkem. Ah, wes. Lo kok nggak dicium? Loh, kuare. Sing nyium tangan iki. Nah. Nah, saya geni ibu. Ibu. Nangis, ayo nangis enggak apa-apa. Haru. Rupane surga di telapak kaki. Betul. Surga.
disukumi anake kok meleleh lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Ibu. Mbok yo sing apik ibu iki. Apik-apik awak kurno. Lek go samplokan aku. Urung saliman lho. Urung saliman oleh bali wis ora. Nyuwun sewu. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak desa lah mbak ibu ngarani. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Nangis ibu maneh ya Allah nangis. Nangis ibu nangis tapi bisa nangis. Enggak. Aku mau nangis iki dadi kowe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti peran. Kamu jadi apa? Aku dadi aku anak sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, kowe bapak. Aku bapak. Apa anak sih ya? Iya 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 iya. Oke, oke. Kowe metu keri tanggal. Oh iya. Delem sih. Aku anak karo ibu. Modar modar lo. Oke. Tenung, tenung. Bu. Piye sayang? Anakku sih, anakku tersayang. Pisah. Kalian itu gimana, Pik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Eh, piye arane perubahane iki? Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sunteman ya Bu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa Le? Bapak malam takbir malah karaokean Bu. Masuk toh Le? Malam takbir pamitnya bapak ini malah anu. Bapak karaokean. Orang malah takbiran, orang malah menyambut tahun baru malah karaokean Bu.
anake dhewe. Anake dhewe kan wingi kan pamite dino iki tak gerak. Terus tapi jarine tonggo sampai ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora ngirang? Dek mau ki tak becek ki tak berkeliling lho Pak. Assalamualaikum. Pamite iki takbiran. Takbir keliling. Wis bocek iki takbir. Wis takbir. Jarine tonggo sampe ngomah iki lho. Jare tonggo sampe ngomah iki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sopo wong tuwa sing ora ngurang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek kene iki. Yo ora. Ya Allah, Pakne wis gak kisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho. Rani ngaturan saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe yo, Bu. Ya. Ya. Terus kok lho lanake, anake, lanake to. Ah! Takbiran lo bu. Takbiran lo pak, atasan lo pak. Takbiran lo meripate abang. Takbiran lo motone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu nogo. Aku kan nogo. Kok wajahnya kaya nogo ya kan. Ayo. Nah bapakku ya nogo. Ngawur. Ulo. Piye, kowe ngaku. Kowe ngaku apa tak sodet. Aku lo takbiran tenang pak. Takbiran apa mendem? Takbiran pak, ya Allah, ya Allah. Maling ini orang bonyok, kowe mesti orang gelem ngaku. Kowe takbiran apa takbiran? Kita ndak coba. Eh, takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir, aku kowe mendem. Lah, kok ora ya, kita tuwe lagi. Anak tuwane lho iki. Ora, Nduk. Ampun jangan tenang-tenang. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Ayo, ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jerit pamit tak buta kok ora iso ya. Dikandani wong gerak. Wes Pak, wes Pak. Wes Pak. Ayo, kowe ngaku apa? Ayo, minta ora. Toba wes Pak. Rupane nek se. Wes Pak, wes Pak. Wes Pak. Aku gak ngaku. Wes Pak, wes Pak. Tak aku apa sih mata ini, Pak? Walang banget tentang dia ya. Ini bujuku mentol makan kayaknya ya. Mama tidur gak bener, bapak gak bener, mak gak bener, anak gak bener. Dilanjut apa lagi? Nih? Suka mana dilanjut orang? Gak wes. Nyokol. Orang suka-suka melata ijaran aku. Eh, gelap diterus nih ya. Gelap kok tau. Iya. Marah-marah tau. Biar ini namanya tidak profesional kerja. Tidak lah. Gimana sih? Profesional sih profesional. Tapi ini awak saya remet. Gepui. Aku harus males. Aku jalannya saya mau pahit kono. Sampai aku kurang ajar mulai. Tapi saya ini sama dari apa? Dari apa? Aku gak dari-dari gak pernah kenal. Dari gareng. Dari gareng. Tapi ini digosek tau. Tapi ini digosek. Nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ora kaya power. Kuwi jane rinjinge sapa? Kuwi jane iso dhewe ning mbur panggung lho. Wah, rinjinge kuwi rias mau. Ngawur, ngono tuan rumah karo mbulu. Ora, ngono kok. Tasik sapa kuwi? Tasik simmer-simmer. Tak ngadai sandal lumayan. Topi ini digosok to, topi ini gareng lho. Ngono. Lah, kalah. Ayu ayu wae mangkamu. Iki kaya penyanyi rock ngono kae. Di karo-karo rambutnya di apa? Jure, dijure terus di. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis lupane celonengan iki lho. Ora perkara kuwi ya dobo-dobo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki buan. Lho. Lahir batine api. Estu
iki lho saksine. Ala dhewe iki ketemu ya ra pisan pindho nek wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan iki tak akoni apik. Apik. Wong cilik amun nek biyen jembrung sing ngomong aku lho. Nggih, nggih aku Mas. Nate didusi kalih niki nggih Enrien. Lho, dileblebne jeding, dileblebne. Menawa masih, menawa. Dileblebne nek jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejeneng to? Kok kejeneng? Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ini padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblebne nek jeding ngono kuwi. Nek ya Allah aku. Nek bareng gede ngene iki ya. Kadang lo Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei duwe terus tak andokne soto ngono padahal jil aku dileblebne Mas ya Allah. Mbak andokno soto aku wis kowe ora ndek bang tok ora gak sempat. Piye jajak sirangan dan andokno. Ngaku mangan soto Pak lo mangan sok goyal gayu ngiwon. Ya kok apa tangane mesti ngene? Ayo. Iki ngono nandakno gareng tangane Ceko. Tangane Ceko duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk WE dia. Oh. Saman ngerti gak iki mau acarane opo? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Amin. Awet leh ngomong anak putune bertambah rokah. Angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke 20 anniversary. Anniversary. Aku gak bisa ngalami dia seperti ini. Mas Garing dulu kan ini Pak Haji Eko masih lenggah mboten. Pak Haji Eko tasik lenggah.